siapa pratantomo sore yuta siapa berangkat kipa ora jangre praja siapa kasiya pratantomo sore
Sloko sloko padha padha ela elo sira menyang kutha
Gus, Han. Gus. Gus. Tikus. Gus. Oh. Adimu piye kok ora ngrungok. Gus mangkene Gus, Gus. Gus. Intine wae. Enggak. Intine wae Gus. Nggih. 5 menit. Yo, aja maju, aja maju. 5 menit. Metu kene. Bicara kesuwen. Pripun? Kon maju ki lho. Kare para YouTuber. Apa? YouTuber. Oh. Foto KTP Mas. Gila. Ini masih. Foto kaki ampulah. Kembali. Ikat teh. Sing kembali. Yo mayar to lho Bang. Jenenge ra sopan. Selamat malam. Apa? Gus. Gus, Nggih. intine wae. Iku nopo rasane? Intine gua dhewe direne disuwun dene lek yo ngubur masyarakat. Ya masyarakat. Ya perlune ngopo? Wali matul. Anu damel SIM. Kok gawe sim kok nang desa kene ya nang Surat izin menikah. Kok surat izin menikah. Nek wong menikah harus supir dulu kan itu surat izin. Dong murah. So, jadi menurut wong sing beragama Islam kuwi Wis wajib sunat. sunat itu diwajibkan. Ngono ya entuk pahala. Oh ya sunat. Alhamdulillah bentukku bois ya. Wow tapi beda kali sunat kok. Tenan ya kok. Nek ora dimeriahke koyo Ora sah meriah-meriah. aris ini. Aku cukup wae nang dalan kok kekek ngono piye ra cokot. Bentuke ra lengke-lengke aku. Bos, wajib yo kok ndongake sik karo Mas Muhammad Aris Saputra. Nggih, cuma Dik to, ngene Dik Muhammad Aris Saputra. Tak panggilannya sinten, Dik? Oh. Maris. Aris, kan jajane sapa to ora? Aris Saputra. Berarti jalan kene iki nggih. Ayo aku disunatake kok. Sapu. Aku ra yo kancek iki. Ya mungkin dados bocah sing saleh. Berbakti kepada orang tua, pinter ngaji, pinter sekolah, tercapai semua cita-citanya. Gus, Minggu anu ndi? Bali, Aku teko Bali wae. jam tayang sudah habis. Bos, kok yo kudu profesional. Wah, lo profesor kok, mau kadang di kompresor. Begini belum, gue jalin karo para masyarakat ini jendong kumpul nang kene. Daging lu. Iki gue jono satu pertunjukan. Rawet.
Apa sakit bapak-bapak ini Apa? ngajeng sunat rasul dari aku Ya kuwi iso kapan-kapan kok. aneh hari-hari Iso meko lho Pak Bapak. ora loyo Loh, Mas, kowe aja nyekalahi masyarakat kene, Gus. aku lah niku munggah video kapan Gus munggah Masyarakat kene iki lho. Gon Bapak Agus Wilin duwe gawe wis wis wingi-wingi. Yo yo. putrane bapak aku Ya. Bu Agus niku Kok Pak. oke Pak Agus niku ngertosnya gitu kok gon kecek kacane mulo aku Gus Web Ora bola mudah rono. nanti bola tim Bandung aku niku drangge begini ngerti kula Sopo? kok gondrong-gondrong tenan nek elek tenan ya aku lho Aku nek ngerti Bu Agus piye kowe. ya ora apa-apa wong kira nang kene Sing sopo? Bu Agus iki Apa takoni sik garwane? garwane pundi mboten tentang ya ora Kurang tahu iki sopo. mboten Pak garwane pundi oh nang buri ora apa-apa aman Pak pokoknya aman rumah tangganya aman sing rahasia terjaga soalnya di KTP baru Rahasia terjaga kok kowe ngomong doping. Apa iki? ini kapan-kapan nang Bandung ngajak aku Apa? iya bakulan aku ngeras Ayo aku iki takon apa? nang Bandung bakul sayur pikiranmu apa? Pikiranmu apa? Pokoknya manyetak karo aku. Bandung aku ning tempat wisata. Tempat wisata karo candi ono gunung terus ono burungnya burung puncak rawa gembletak dilong Kuwi burung kakak tua. aku kan giginya tinggal 2 nek kakek sudah tua ya nggak bisa ke sana yang ke sana cukup anak muda saja karena itu pentingnya berbeda-beda hanya untuk marangi pusaka Ayo dikeres wae. Pak Kristus Angara Kiai Sapa Oto Bos. iya Merkongko Jono komentar. pementasanku jalupet saking pundi Ah, kuwi aku sing saya oh saking apa saking mriki Masya Allah saking mriki tuan rumah badhe menghibur kita ayo dah bawa nonton Yo kok iki lho rampung aduh. Waduh terus aku nonton wae. dirampung Itu mudi.
tulung ke kowe. Iso. Nyata guys. Ini nggih. Tulung, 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 tulung. Bos, nek tulung. Kowe kudu iso mlayu yo. Sokono. Aja salah. Boleh disik kurang ngerti. Mulane nek latihan mau. Rafi ini rada mati ini. Coba. Oke, siap, komandan. Tulung, Pak. Pak, tulung. Tulung, mau sih penting tulung. Mana di kalau apa sih kamu? Bukan. Apa? Kok bercerita sama gue apa? Tak baterai ini. Oh, ini biar ngadu bagian ini kok. Urip gitu, Bos. Urip. Oh berarti operatornya sentimen kayak. Ya endut ngono kae. Endutan, endut. Ngetosi baterai. Pakai baterai ABC. Kuat dan tahan lama. Baterai ABC. Masih Kak Mas. Mau mengentekkan waktu ini. Baterai ABC sehat kuat dan tahan lama. Karena YouTube ku upload aku oleh personal suka baterai ABC. Oh siap, oh Pak Satpol PP, tinggi Pak pelakunya Pak. Oh, satgas. Oh satgas. Aku pulang ke aparat. Aparat penegak hukum. Hukumnya sing bingkong tak tegak sakit. Jadi kula rene tekan tegak. Tegak apa nih? Tegak lurus. Memandang yang cantik. Lah. Apa kowe iki aja iso mandang siapa? Jangan kau samakan aku pakai burung yang disadap, yang ditembak orang. Hayo saiki kowe ini tulung-tulung ono. Sing tulung-tulung kowe. Hak kertase. Apa biji? Kowe kok sio-sio kowe balane ora siji. Opik ora melu. Yo Singapura film Jepang opik ora kowe itu. Kowe cukup karo aku kok solo meneh. Uno kalahan. Apa? Anu nyangkel. Kuat kok. Aku nek gedeng gitu saking ibu. Apa? Ayo mentok tekan telak toh. Kuwi apa? Iki weh. Rambutmu dot. Rambutmu di Kowe apa? diriku. Tanjung. Keren deh.
Ini ala katidur. Nih, biasa. Mana kado bijak. Kewale. Iki kok mburi. Kowe rusake nek wong kene. Niki ketiwasan ketemu. Apa? Kok iki beleke? Kok beleke? Nyolek aku sebagai lek. Kok rambut sangoni kuwi. Oh, ora apa-apa wis bayar dhisik kok. Kaya tak agengke ora wong mampu kok. Durung lho. Ayo mayang iki ora bayaran kok nyemplungi sertifikat. Kok nyebeleke Pak Agus wong gele dak gawe. Oh, ini gawe wong ngene. Ale nyupi iki bojone meriah kaya ngene. Anake. Anake Pak. Nek bojone sing ngene rasane berbeda. Kos, Nggih. ayo. San ku sampun ketiwasan. Aduh, niki ku ulang. Aduh. Apa yang terjadi lah. Ya kita lagi lah punya masalah. Ngomong apa? Niki keluar aku. Akan tinggal di kene ya. Ya udah aku begini. Aduh. Ngomongnya sing cetha. Cetok. Yo, cetha sampe Suau niko nek dalam bahasa Indonesia pagi. yo. Kulo tu aku ya bisa, saya juga. Yo. Marit dalam bahasa Indonesia itu merumput. Apa ya nek ngarit itu bahasa Indonesia nih? Nyegeki suket. Terus enten niku ada Kesuwen. Wah. Wah, Ini layak. Iya, kaya biasa nih. Wih, para perjuritku. guru sak buka. Ayo nek buka ya nang jeneng rumah buka nang sini sakit. Sana. Oh. Ya. Dumeh awal ibu sinden kok lek aksen. Ibu anak iki kok kepentung ibu. Ya terus persiapan lho. Terus persiapan. Beras 20 kilo. Iki Pak Agus li blonjo kan li bayar kurang yo dicatet pakai ini. Di tengah hutan. Hutan iki ada dereng lintang dereng rampung. Biasanya nek di tengah hutan itu apa ada pebunyi nih incilik niku. Bon, adik-adik nanti nggak usah tinggal dulu foto bersama dulu. Karena sing supet. Iya adik-adik. Oh nek foto bersama karena sing supet, jelas Pak Dewi delok tatune sing supet. Lah yang kok iso getak-geti iki. Ayo berapa toh? Ayo teko coba boleh jalan sama tuh. Wiyosipun mangkin toko katur datang diko Kang Masti Pati
Satrio penang sang wong bagus kang mangku bumi Jepang sinuyudan sagung kawulanipun dasar satrio jentara durasing narendra yakti kabeh wae para sore layang pangalembono saka ati wijaya ning isana kajuti mula padha rungokno sore mung sethithik cacatira